Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nabiyya ba'da. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepundhen sesepuh pinsepuh ingkang tansah anggun stuti dumateng pepoyan ingkang utama ingkang satuhu dahat inebeten. Wonten ngarsanipun para pangreh pangemban pangembating projo panjenengan Bapak Kepala Desa Gunung Sari sak jenjang perangkatipun sak lembaganipun minangka dados pandam pandong pangayoman ing kawula dasih ingkang satuhu pantes tinulat lan tinurodo. Sakunging para rawuh kakumewah putri para san sederek para kadang redha muda ingkang mugi tansah winengku ing syukur rahayu. Mengenipun panjenengan Bapak Puji Sukisno minangka ingkang samangku gati ingkang satuhu luhur ing budi saha sedaya kadang besan saking tlatah Jontor ingkang tansah minulya. Kula nuwun kanthi nambaran pepayahipun raos suka syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Mugi rahayu wijen sagum ing dumadi wonten ing salebetipun panghargyan agung dalu punika. Puji syukur tansah kula aturaken dumateng ngarsanipun Gusti Pusponingrat dene panjenengan saha kula tesih dipun keparengaken kempal manunggal minangka netepi dharmaning agesang wonten ing dalemipun panjenengan Bapak Sukisno kanthi wilujeng nirbaya nir ing wikara nir ing sakara-ara. Selawat saha salam mugi tansah lumintu lan lumintir wonten ngarsanipun titah linangkung panutan kita sedaya nuni nggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan monggo sesarengan tansah istiqomah wonten milahipun mugi seget kepanggih saha pinaringan sapatipun benjang ing yaumil kiamah. Allahumma amin. Para rawuh para pilenggah ingkang dahat kinurmatan kula minangkani sulih suriro tetaling basa panjenengan Bapak Sukisno keparenga anggem pilwonang ing kamardikan panjenengan ing sautawis sak perlu ngaturaken menggah wigatos ing gati wonten ing kalenggahan dalu punika. Minangka perlu kami ngatur panjenengan Bapak Sukisno ngaturaken wilujeng ing sak rawuh panjenengan marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum kairing agunging panuwun ingkang tanpa pepindhang dening panjenengan sedaya sampun keparenga ndongaaken penggalih kaminya akan wanci kestu angrawuhi pawiyahan punika. Mugi rawuh panjenengan kalebetna amal soleh ingkang badhe pikantuk nugrahaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Dene ingkang panginten panjenengan sampun mboten katilapan malih menggah ujubing paluahan punika nuni nggih saking kadereng netepi dharmaning asepuh awiwaha suto mahargya siwi mula kramekaken anak kula ingkang sesilih Roro Ayu Hasna Wiwit Sus Haryani ingkang insyaallah badhe kapanggihaken dalem nikahipun kalian pun bagus Tri Marianto Atmojo panjenengan Bapak Siswandi ingkang dipun wengku dening panjenengan Bapak Nyatimun miwah Ibu Tusri Helena ingkang pidalem wonten ing Dusun Karang Sambung Desa Glompor. Dene dawuh nikahipun insyaallah badhe katindakaken wonten ing dinten Jumuah Pon Surya kaping 3 sasi Maret taun 2023.
Porawuh penindah ingang dahagi normatan minangkani keluarga ngaturakan agung penuhun ingang tanpa pindang tumrap sedio pambiantu sumbangsih langkah darman panjenengan sedoyo ingang awujud punopo kemawon bondo beo bau suku lan iku praktikal langung-langkung pambiantunipun warga dusun pengpon mengeriki ingang sedoyo kemawon tondonipun saged damel rancak lancar regeng lan gayeng prasto gati wonten ing kalenggahan dalu punika nanging kuciwaning manah dene kulan keluarga mboten saged atur kulawas punapa-punapa namung pangrentas sing manah ingkang konjuk dumateng saking Gusti mugi Gusti Allah paring leliru ingkang satraju dumateng kadarman panjenengan kula wau dastun anglampungono Allahumma amin. Para rawuh para pelinggah ingkang pantesine darsono lugunipun kemawon sampun sapetawis dangu kaluwarga anginipun angrelantang angreronce miwah anggota-anggota prastawa ganti punika nanging dawuhipun namung kados mekaten sarwa kirang pantes katur panjenengan sedaya saking menika minangkani keluarga namung saged nyuwun agunging samudra pasami. Ewa semanten kulalan keluarga tesis nyuwun ugungan malih mugi para rawuh para pelenggah keparang ngoparing pujo sesanti mulya lan ugi puji pandonga tumrap calon pinanganten sakribit anginipun sumedya lumbang ing madyaning bebrayan tansah jumbuh ingkang ginayuh tansah sembodo ingkang samya sinedya atut runtut sayuk rukun gendon rukun samat sinamadan wiwit kawitan dumugi delahan tansah manggihi bagya mulya pikantuk keluarga kang sae sakinah mawaddah warahmah tansah pikantuk berkah saha pinaringan putra putri ingkang soleh saha soleha. Para rawuh para pilenggah ingkang luhur ing budi kulan keluarga tansah nglenggono mbok bilih budi dayane manungsa kirang sampurna mbok bilih angin kulan keluarga nampi rawuh panjenengan sedaya kirang intang gak kirang intang gu punapa jeneng kirang inggupu kula nyuwun agung samudra bangsa mboten katilapan minangkani para kadang rebo mudha tayuna mbok bilih anginipun samya naung rido aladi katur panjenengan sami wonten kalepatanipun kirang subositanipun kula ugi sunaken lumebering pangaksami para rawuh para pelenggah ingkang dhumateng kinurmatan mawantu-wantu keluarga keparenga panjenengan anggumukaken anginipun samya lenggahan ngantos dumugi paripurnaning adicara pawiyahan punika kados dene kirang wicaksana mbok bilih kathah-kathah anggen kula matur awitasi kata rancangin adicara wonten ing pawiyahan dalu punika mbok bilih anggen kula matur kathah kelepatan wonten cicir cewek soho cepet yang ngatur wonten kurang subuh sito yang singlar ingat tetap rami kalau nyuwun agungin samudra bangsa kebutan yang atur bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sasono pandur pambiwara nuwun.